tak tukokne wujud kotang sak taline saikine lah kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kuwe karo seneng aku iki yen regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kuwe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane nggonmu ilang ning ngendi aku goleki talimu kotang ning endi ya enake mengko ora ora usah Mas tau iki Mas taline 30 ukur dhewe cilik iki mereka inginane kurang gede aku dijodohke malah karo pria seje wis cukup mung semene wae sepira Dik semene pas dikemot Duh Kang Mas Antam Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngaparengake mesti bali tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang Ojo tresnamu kang suci Padahal tali kotang itu senengane kasmati. Gunawan KBW Mbak Ais, Pak Erlangga, terima kasih. KBW apa Tak tukokne wujud kotang sak taline saikine lah kok ilang sak jerone lunga menyang ngendi ra ngabari karo kasmati apa lali kuwe karo seneng aku iki najan regane 2.000 kuwi wujud seneng aku jare kuwe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane nggonmu ilang ning endi aku goleki mbah taline kotang Iki Mas taline aku tarake mergo aku wis rambut tohake 50 aku wis duwe tali kotang luwih gede wis cukup pepet dhewe tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang taline cilik isine gedhe tali kotang senengane Mas Kasmati hebat ya Suwon. apa tambah